Dan pergelaran karya seni Taman Budaya Gunung Kidul kita akan bersama-sama menyaksikan pagelaran wayang dengan dalang Ki Dalang Yusuf Ansor Khoirudin dengan lakon Srikandi Senopati. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya, lestari budayaku. Entek bondo mestino. Putu Prabu Sarenggir. Gawe kaget semune para pinisepuh. Teka beda kelawan adat lan beda kelawan padatan ingkang wis kelakon. Sira putu Prabu Duryudana pasemone sajak kaya wong kagol kogelan atine. Ning atase jroning masyarakan sitinggil binaturata negara Ngastina. Lah keteka saukaing wujuding pedhi-pedhi ingkang kinarya adah bondo donya negara Ngastina. Padha disampar lan kaya-kaya ngibarate nuwun sewu. Putu Prabu kaya-kaya wong kentekan akal wekasan ngamuk punggung merga wis ora kuwawa ngampet mubal babale kanepsun kamurkane Putu Prabu. Nggih. Putu Prabu Duryudana. Mbok yo enggal-enggalo paring dawuh. Aja duweni pasemon ingkang kaya ngono ingkang gak rasa banget gawe ku cemas maning wong tuwa lan gawe wedine para pinisepuh. Inggih nggih. Wonten perkawis menapa teteka paduka anggir anak Prabu Duryudana nggadahi pasemon ingkang kaya-kaya wong kagol atine ingkang prasasat kaya wong gela rasane. Mbawi kula suwun paring dawuh. Sampun ngantos sak mangke damel para pinisepuh nengga kanthi wekdal ingkang dangu. Oh, lole kentos waru gembal manyor-manyor. Do nang jungkel wana alas dadi wana, Nggih. Nuwun sewu lho, Nggih. Paduka menika Nalendra, paduka menika Nalendra. Paduka anak Prabu Duryudana menika nggadahi perbawa ingkang ageng. Awit nuwun sewu, Nalendra Ngastina menika tansah dipun ajri dening Sang Hyang Para Kawula. Langkung-langkung Nalendra menika pimpinan ujung tombak pemerintahan. Menawi paduka anak Prabu Duryudana kathah pasemon kados mekaten. Oh, nuwun sewu, Nggih, nuwun sewu. Kula kinten mboten badhe langgeng. Mboten badhe langgengipun paduka anak Prabu Duryudana ngayahi jejiban dados Nalendra wonten Praja Negari Ngastina. Pramila ngeman dumateng jeneng, ngeman dumateng asma, lan ugi ngeman dumateng perbawa. Perbawaning anak Prabu Duryudana samange sampun ngantos ical awit saking pasemon paduka kados mekaten menika lho, Nggih. Jagat pangestu wayang Bathara jagat. Pancen leres sing digendikake Hyang Bisma. Pancen leres dawuhipun Kanjeng Rama Prabu Salya. Bilih Ratu Ngastina inggih kula pun Prabu Duryudana. Gela rasaku. Gela atine Duryudana. Merga nuwun sewu. Para pinisepuh ingkang sami rawuh sami lenggah wonten mriki. Kula kinten nek sami nyekseni lan pun sami priksa. Pun krasa kali napa sing narasaki. Gandeng Putu Prabu wis kersa paring dawuh marata diagi. Putu Prabu Duryudana gela sababe apa nggih Putu Prabu? Inggih nggih. Angger Prabu Duryudana gela sababipun menapa? Ingkang Rama ing Mandaraka tak midhanget ingkang dados sabab lan jalaranipun kenging menapa teka kagungan pasemon ingkang kados mekaten. Kanjeng Hyang, ana dawuhmu apa nggih Putu Prabu? Sayektosipun saknyatanipun pancen estu ingkang paduka ndikaken bilih Duryudana samrika gela. Wontene sababipun menapa dene kula gela? Mangsawang bondo-bondo sing pun padha telas, brana picis sing pun entek tumpes, ludes keles tanpa sisa. Playuning bondo mriku dhateng pundi menawi boten tumuju wonten ing Tegal Kurukasetra. Playuning bondo menika wonten pundi menawi mboten kula kanggo ragat perang mungsuh kaliyan para Pandhawa. Kaya-kaya wis ora duwe pengarep-arep Duryudana nganti wani ngentekke bondo negara Ngastina. Kabeh kula kuras, kabeh kula enteki. Bondo Ngastina pun entek ludes keles tanpa sisa. Ning senes kok perkara Bratayuda ingkang pun nglampah ingkang kula gelani babar pisan boten. Nanging kula menika langkung gela. Kula menika namung gela kaliyan para tiyang sepuh, para sesepuh lan para punden. Ingkang nalikanipun wonten lampahan Kresna Duta nalikanipun Koko Prabu Ndorowati rawuh wonten mriki. Nak yenaken babagan kula masraken napa mboten negari Ngastina dumateng para Pandhawa. Senes niku sing kula gelani. Nalika Koko Prabu Ndorowati rawuh mriki nanjaken lan ajenaken babagan negari Ngastina kundur wonten panguwasipun para Pandhawa. Para pinisepuh kalebet Eyang Bisma, Rama Prabu Mandaraka napa diri pupur Madura. Sami sago sabiyantu kaliyan Duryudana. Ya sago ragat lahir, ya sago ragat batin. Nanging nyatanipun apa? Nyatane mung gombal. Nyatane ora ana kasunyatane. Kula ragat perang dhewe. Sing jare wong tuwa-tuwa do arep ngewangi karo Duryudana malah padha ora duweni greget. Sabiyantu maju ning pabaratan Tegal Kurukasetra malah do ngendondoni karepe piye. Oh, Mas Trama sidam sekaring bawana langgeng. Oh, ladalah. Kaya ngono to, Nggir, Putu Prabu ingkang mbok karepake. Iya. Pun yang saiki tak matur ana ngersaning Putu Prabu Duryudana. Aku ki mung arep omong yen to pancen Putu Prabu Duryudana duweni kepepinginan yen to perang Bratayuda bakal diwurungake isih ana wektu, Nggir. Tegese nalika semono Putu Prabu kuwi negara Ngastina ora gelem balekake ning panguasane para Pandhawa. Kuwi ngibarate salah sawijining perkara lan salah sawijining gagasan ingkang sakmengku isih iso diwurungake. Nanging yen to saiki gandeng kahanan Tegal Kurukasetra para wadyabala saka negara Ngastina lan para Pandhawa wis padha miwiti perang. Teges iki wancine pepucuk ing Bratayuda, Nggir. Yen to Putu Prabu isih ngeman bondo donya Ngastina, ngendikamu ingkang kepengin miwiti perang Bratayuda isih iso dijabel lan isih iso diwurungake. Nanging yen to pancen para Pandhawa adreng kepengin nganakake lan nglakoni perang gedhe Bratayuda iki, sakmengko aja wigih ringa-ringa tak aturi Putu Prabu supayane matah pone yang ngetal kandha madeg Senopati Suranindriya nerabasing para Pandhawa. Nggir. Pripun? Sampeyan ngendika pripun? Sampeyan ngendika nek pancen ratu Ngastina gela babagan kelakone Bratayuda, sampeyan dawuh Duryudana kon jabel ngendikane. Ora iso, mboten saged. Kula menika nalindra ingkang tansah netepi dumateng darmaning kanalindran. Sabdaning nalindra menika kaya sabdaning pandhita, sabda pandhita ratu datan kena wola-wali. Menawi ngantos kula ngorbanke jeneng kula mung perkara donya gaglakan apa lho sik. Nanging yen to pancen sira Putu Prabu kepengin murungake perang Bratayuda kuwi bakal ana lereke, Nggir. Sebab ngene, pone yang iki isih ngeman kekadangan. Sebab para Sata Kurawa lan Pandhawa iki isih padha-padha turas Bharata. Isih padha-padha turas saka pretapan ing Saptawarga. Nanging nek wis malah dadi kahanane kaya mangkene iki, apa mengko malah mung bebangeri? Kurawa ingkang kudune urip rukun bareng karo para Pandhawa, kelakon perang, apa ora sedih rasamu nggih? Apa ora lara atimu nyumurupi antarane padha karone sedulur, padha nganake peperangan, padha paten pinaten, apa ora lara atimu? Pripun? Paduka ngendika, nek nganti antarane Kurawa lan Pandhawa padha paten-patenan, sampeyan takon kalih kula, napa mboten lara atine Duryudana? Pripun? Ya pancen mangkono. Pancen niku ingkang kula angkah. Jalaranipun menapa teka kula adreng ngawontenaken perang gedhe menika. Kula mriku namung kepengin gage nyumurupi Pandhawa 5 cacahing glasah ngatang-atang dadi bathang. Sing kula tenteni niku mung piandel sartane temandang karya para pinisepuh sing waune dosago sabiyantu karo Duryudana. Ning nyatane apa? Ora ana temangkare babar pisan, ora guna Duryudana ngopeni wong tuwek-tuwek kaya ngono kuwi. Yayi Prabu, kula aturi sareh Yayi. Cabang Karna mawingis-wingis katon lerang landheping trisula. Netra marakata ler kabaran. Oh, Kakang Adipati Karna minggah wonten ing Praja Negari Ngastina wonten wigatos napa? Amit pasang Kalimantabe Yayi Prabu. Nuwun sewu. Kula midhanget pirembagan capet-capet kula mireng saking sak ngandhaping sitinggil Binaturata kula wau antawisipun paduka Yayi Prabu Duryudana ingkang nyuwun dawuh iga pertikel pamrayogi dumateng para sesepuh. Nuwun sewu. Miturut pamanggihipun ingkang Raka ing Awangga kok badhe mboten wonten prayoganipun. Liripun kados pundi? Badhe mboten wonten prayoganipun menika tegesipun sakmangke kula nggadahi go pertikel bilih para pinisepuh ingkang sami ngendika menika mboten wonten kasunyatanipun lan mboten wonten ginanipun. Jalaranipun menapa? Cobi to. Menawi kula matur kasunyatan ingkang estu paduka piyambak nyumurupi kasunyatan menika tartentu ugi badhe sarujuk dumateng aturipun ingkang Raka ing Awangga. Cobi kula aturi menggalih. Para sesepuh ingkang sami rawuh ingkang sami lenggah wonten Praja Negari Ngastina. Ing awalipun antawisipun wonten ing wanci saderengipun perang ageng menika lumadi, para sesepuh pengin nyengkuyung sartanipun badhe sakbiyantu marang bata repotipun para sata kura anggenipun badhe nglampahi perang ageng Bharatayuda. Ning kasunyatanipun malah ngendondoni manahipun Paduka Yayi Prabu Yayi Prabu Duryudana. Leres. Pancen mekaten. Lah menika nuwun sewu. Sayekti para pinisepuh, para sesepuh, para pundhen ingkang sami lenggah wonten Praja Negari Ngastina menika sejatosipun namung ngeman. Namung ngeman. Ngeman dumateng kekadangan, ngeman dumateng kawontenan. Iki nanging ing antawisipun samangke Eyang Bisma lan sedaya para sesepuh ingkang mapan wonten negari Ngastina menika badhe sakbiyantu wonten repotipun ingkang ngrayipun Duryudana. Lho lah iya ning mengke riyin. Mengke riyin. Mengke riyin. Para sesepuh para punden menika namung ngeman dumateng kekadangan. Ngeman dumateng bondo donya arepa titele Brahmana. Nanging yen to anggone kepengin murungake perang Bratayuda kuwi ngeman nglawan kekadangan menika teges tasih Brahmana ingkang nggadahi penggalih babagan kadonyan. Salajengipun cobi to para punden menika ingkang dipun damel piandel sing dienggo garan menika ora mung perkara anggenipun ngeman dumateng Trah Barata, ngeman dumateng para Pandhawa lan Kurawa. Nanging nuwun sewu sejatosipun menika para sesepuh ngendika kados mekaten menika namung nutupi dumateng lorekipun, namung nutupi dumateng karingkianipun lho Yayi. Awit nuwun sewu, para sesepuh menika menawi badhe tumangkar karya, badhe temandang majeng wonten ing pabaratan Tegal Kuru Kasetra, kadosta Eyang Bisma, kadosta Rama Prabu Mandaraka lan Bapak Wrembandurna menika menawi badhe majeng wonten ing pabaratan, raganipun sampun sepuh. Kadigdayanipun menika sampun suda, sampun benten kalian nalikanipun taksih muda rumiyin. Karna cangkemmu menengo he. Maning jajalanat sekertaning bawana iblis lanat. Nek kowe ming sak pejago ngadu arep karo Ratu Mandaraka, kowe ngoman-oman dapurku ora apa-apa Karna. Ning gandeng iki ngembet marang kanan sak negara Ngastina. Sing gedhe pangapuramu yen to aku ora kowe ngempetmu bal babaling kanepsonku. Ih. Kanjeng Rama Prabu Mandaraka badhe nyangkal aturipun ingkang putra ing Awangga. Nggih. Paduka mboten badhe narimaken menapa ingkang sampun kula aturaken. Nuwun sewu lho Rama Prabu. Ingkang kula aturaken menika kasunyatan napa wontenipun mboten kula tambah-tambahi, mboten kula kurang-kurangi. Iya, menengo. Aku tak omong sik. Aja sak geleme dhewe. Aku ngerti nek kowe iki pinter, aku ngerti nek kowe iki wong sing duweni kapinteran linuwih tinimbang liya-liyane. Jalaran anakku mantu ing Awangga kuwi pancen mantuku sing paling tuwa dhewe pikire. Arak yo ngono to? Iya. Mbok menawi mawon mekaten. Lah yo. Ning ngene Karna, pintermu kuwi ora mbok nggunake srana kabecikan, ning pintermu kuwi mung tok nggo minteri malang sak pepadane. Jalaran kowe neng kene nek kowe ngelek-elek karo wong tuamu, karo maratuwamu ing Mandaraka ora dadi ngopo, ning kowe wis ngembet asmane wa penemban Bisma Ketal Kandha. Yen to sing mbok elek-elekke mung aku ora dadi ngopo, aku ikhlas nilolo gawa lahir lan batin. Nanging sing tok elek-elekke pepundenmu dhewe. Kamangka kuwi dadi pujangganing negara Ngastina. Kowe uga ngelek-elek karo Begawan Durna. Kamangka Begawan Durna kuwi dadi gurune Pandhawa, Begawan Durna kuwi ya dadi gurune Kurawa. Lah kowe iki ya dadi murite Begawan Durna. Lah kok kowe ngelek-elek karo gurumu dhewe terus karepmu kepiye? Karepmu terus kepiye? Ana kanan kaya ngene kowe jare derajatmu senopati kalungguhanmu ning kene iki senopati sing panggaweanmu nentremke kanan praja negara Ngastina. Lah kok ora ana nyatane, kowe malah nyucuh, malah ngluputke karo sing tuwa-tuwa. Kamangka rak wong tuwa-tuwa kuwi rak pantese rak mung menehi pituduh, menehi pitutur, sartane menehi ular-ular dawuh karo sing luwih enom. Kowe sing luwih enom kuwi sing ngecake panggaweane. Ora kok malah kaya ngono. Ih, nggih, putu Prabu lan anak Prabu kula aturi sareh. Tak kira nek mung kanggo padudon. Kamangka iki kahanan perang gedhe kaya ngene. Ana ing Tegal Kuru Kasetra wis wiwit padha gegempuran perang. Surak mauran manengker gumuruh wis diwiwiti dening para wadyabala Kurawa apa dene saka negara Ngamarta. Putu Prabu Duryudana wonten paring dawuh Kanjeng Hyang Bisma. Tinimbangane iki mengko mung dadi daredah. Sing perang dudu Pandhawa karo Kurawa, nanging sing perang mung malah pujanggane Kurawa dhewe. Wis ya nggir padudon dipunggel semene wae. Lajeng kersanipun Kanjeng Hyang ing ngetal kandha kados pundi? Seksenana Putu Prabu lan ana Prabu ing Mandaraka apa dene Begawan Durna lan kabeh wae ingkang padha lungguh ana ing kene. Seksenana kalamunta dina iki pun yang njaluk idi palilahe Putu Prabu Duryudana. Pun yang madeg senopati, madeg suraning driya, nerabasing para Pandhawa nggih. Jagat pangestunggal larang ngaten tinimbangane mangke mung saya kendhu otot bebayune Duryudana. Menawi ngaten pancen estu temangkan karyanipun para sepuh, para pepunden wonten negari Ngastina saged kula gemi lan saged kula pitados. Ya marata diage seksenana. Wektu dina iki aku njaluk wadyabala sak cukupe supayane budal ana ing Tegal Kuru Kasetra. Nanging tak jaluk wadyabala ingkang pun yang kanthi mau aja ana nganti ingkang padha temandang. Yen ta durung nyumurupi sepisan gumlundunge mestakane Begawan Bisma. Ping pindhone aja pati-pati ana wadyabala ingkang budal. Yen ta durung bisa ngalahke Anggara Prabu ing Mandaraka apa dene Begawan Durna. Sabab aku njaluk Durna kelawan anak Prabu ing Mandaraka dadi sena pengapiting Sang Begawan Bisma. Nggih. Semanten ugi kula Yayi Prabu. Kula mboten badhe temangkar karya, mboten badhe temandang, mboten badhe majeng wonten ing Mabaratan. Menawi dereng nyumurupi ketemper yudanipun Kanjeng Hyang Bisma. Karna, Karna, cangkemmu kon meneng kok ora iso. Wis wis nggih, wis sing sareh ora dadi ngopo. Wah nuwun sewu. Kula menika ngeman menawi tiyang sepuh kados paduka dipun uman-uman kalian bayi wingi sore kados ngaten. Kowe iki anggepe kepiye? Dumeh nom kok terus ngangah-angah. Nomo kowe ampuh, kowe pinter, kowe kowe ora bakal wani mateni karo maratuwamu. Kaya aku iki lho. Maratuwaku dhewe tak pedhang cengele kok. Rumangsamu apa? Sampun. Sampun kantos wonten padudon malih. Ingkang kula suwun. Kula namung kepengin nyawang kados pundi kridanipun Hyang Bisma. Yen mangkono wektu dina iki tak jaluk pengestune Putu Prabu. Pun yang bakal budal manjing ana ing Tegal Kuru Kasetra nabasing para Pandhawa nggih. Nderekaken Kanjeng Hyang sembah kula. Sikrapala kang tumingal perang campuh sangya ngetali lerna det wileting kota Ranyewangkung manguncang niti benjang sang aji micil badhe ngetali wuwus ong ong ong. Angger Prabu Mandaraka ngendhek kelawan lakuku ana apa? Manggih yen penemban. Saderengipun para sata Kurawa bidal wonten ing Tegal Kuru Kasetra, kula menika badhe nyuwun priksa. Nyuwun priksa babagan apa? Mangke riyin. Sejatosipun ingkang apik menika ingkang pundi? Lho, tegese antawisipun Kurawa kalian para Pandhawa menika ingkang sae Pandhawa menapa ingkang sae menika Kurawa? Lho lho sik. Teka Angger Prabu duweni panemu ingkang kaya mangkono sababe apa? Lho mangke riyin. Pandhawa menika kondhang satriya ketetekan suci pepayung budi rahayu. Pandhawa menika kondhang menawi Pandhawa menika man. Iya iya sik sik. Citraksi ngisroh ae. Piye sengguni? Mboten mboten. Pandhawa kuwi kondhang satriya ingkang jujur, satriya ingkang ora tau tumindak dosa. Lah Kurawa menika saben-saben dintenipun wontenipun namung royal ngujo marang mobal babale kanepsun. Lah wonten perang Bratayuda sak mangke sinten ingkang badhe manggih pejah ingkang utama? Mengko dhisik nggih. Ngene tak jarawani. Perang gedhe Bratayuda kuwi dudu kok perang ampyak awur-awur, dudu kok perang ingkang ngrebutake derajat pangkat kalungguhan bondo donya lan sak panunggalane. Nanging perang gedhe Bratayuda kuwi pancen wis dadi kewajiban lan wis dadi kodrating jagat. Sing duwe gawe perang Bratayuda kuwi sing duwe gawe dudu Pandhawa lan Kurawa. Nanging iki jangkaning jagat. Teges ana ing perang gedhe Bratayuda mengko iki wis ora ngrembug babagan nista madya lan utama wis ora kanggo. Nanging bakune jroning perang gedhe Bratayuda kuwi anane mung sapa sing ngutang kudu nyaur, sapa sing nyilih kudu nganggo, sapa sing gawe bakal nganggo, lan sapa sing nandur kudu ngundhuh. Mula kang saka kuwi ndak kira putu anak Prabu Mandaraka dhewe ora bakal kewran babagan perang gedhe Bratayuda, ndak kira wis iso mangerteni. Nalendra mbok marwa sing sang katrigumulung katrigumulung mangrompak ing wadya. Oh walah menawi ngaten badhe wonten lampah ingkang ageng. Lah nggih ta nggih. Perang ageng menika mboten ngawur tatananipun. Iya, mula kang saka kuwi Sengkuni kula wonten paring dawuh penemban. Marata diage ketapna para wadyabala saka negara Ngastina sak cukupe para sata kura kinen maju ning Tegal Kuru Kasetra. Inggih, nyuwun pamit madal wasilan. Sikra bidal lumama anut wirama. Iya. Yo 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 yo. La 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 la. Ayo budal budal Tegal Kurungaseta. Ayo budal, ayo budal. Lah. Iku saknyatane goncang seret winangun. Pamoring sukma sinukmaya winasya ing kasepi sinimpen telenging kalbu. Pambukaning Warana talen saking Mendha alun tata trapsilanira Ngajamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe pronto yen ngandika magawe pronto ong ong Ya jagat pangestu para wayahu Bathara jagat. Dara jletheng kakangku apa? Arjuna kula wonten paringat dawuh Koko Prabu ngendhek kelawan lampah kula lanjeng ngandika paduka Kanjeng Koko Prabu anggenipun badhe nyumurupi kridaning para wadyabala saking negari ing Amarta mengsah senopati negari Ngastina inggih mriku pun Eyang Bisma ing ngetal kandha teka samangke Kanjeng Koko Prabu ngendhek kelawan lampahipun ingkang rayi sakloron wonten paring dawuh punapa Kanjeng Koko Prabu. Jletheng kakangku yo ana paring dawuh apa? Teka samangke lakune Arjuna lan Werkudara mandhek ning tengah dalan. Ngosike to Arjuna kula wonten paring dawuh ndak sawang wiwit sira Yayi budal saka negara Kamarta ana ing sak tengahing glanggung pun kakang nyumurupi cahyamu kok kaya wong ingkang duweni rasa tidha-tidha cahyamu kok pindhane kaya wong duweni rasa mangu-mangu apa gelo atimu Dimas? Nun mangke Koko Prabu sayektosipun ingkang rayi menika mboten gadhahi raos punapa-punapa jalaran kula sampun saged nampi kodrating jagat bilih para Pandhawa kedah nglampahi perang gedhe menika. Kowe aja ngapusi karo Ratu Ndorowati lho. Mboten, kula menika jujur. Kula matur menapa wontenipun jalaran kula menika namung samapta ing gati sawega ing diri jalaran para Jawata sampun paring kodrat dumateng para Pandhawa bilih kedah nglampahi perang gedhe Bratayuda. Kowe arep ngapusi karo Ratu Ndorowati ya ora dadi ngopo. Ning nek iki mengko janji para Pandhawa ketemper yudane nggone mungsuh kelawan senopati ning negara Ngastina ya kuwi ora iku kejaba mung Eyang Bisma aja nyalahke pun kakang lho. Kamangka pun kakang iki dadi pujanggane para Pandhawa. Kurawa kae uga duweni pujangga ingkang aran Patih Sengkuni. Lah Sengkunine Pandhawa ki ya pun kakang iki. Mula mengko nek ana perkara apa-apa aja ngasi ngluputke karo aku, aku gah melu-melu perkarane. Inggih Koko Prabu, kula kepareng badhe blaka. Lah rak ngono rak ya kepenak. Inggih. Sejatosipun kula nyuwun sewu. Babakan perang ageng Bharatayuda ingkang badhe kelampan menika sareng kula penggalih, sareng kula pitang, kula gelar lan kula gulung. Ning atasipun para Pandhawa mriku namung kepengin badhe pados kamulyan tuwin kamenangan. Inggih menika menawi para Pandhawa menang badhe ngukum negari Ngastina. Nanging kenging napa mawi kedah mawi ancik-ancik dhateng para pepundhen. Kadosta Kanjeng Eyang Bisma ngetal kandha Bapa Penemban Durna lan para pepundhen kat sakmangki langkung-langkung para sata Kurawa mriku taksih kadang para Pandhawa. Duh Koko Prabu, menawi ngantos kados mekaten lelampanipun lan kawontenanipun anggenipun para Pandhawa nglampahi perang ageng Bharatayuda menika sakmangke ketingal anggenipun kejem, ketingal anggenipun wengis, anggenipun murka ngongso kepingin badhe nggayuh kamukten negari Ngastina. Sakmangke Koko Prabu menawi langkung prayogi kula nyuwun perang Bharatayuda dipun wurungaken kemawon Koko Prabu. Kakyatri sang kapirang urinangkul kinempet kempet dosa ngreptaning bawono. Oh, walah dalah. Arjuna wonten paringan dawuh. Dadi kaya mangkono. Dadi sing mbok ajab saben wanci babakan perang gedhe Bharatayuda iki, kowe mung arep ngiyup sartane mung arep ngukup kamenangan baline negara Ngastina. Mikirmu mung tekan semono. Mikirmu apa mung kaya ngono? Coba aku tak omong, tak takon. Yen panemumu kaya ngono, kowe kleru Janaka, kowe kleru. Kowe aja banget-banget anggonmu kepengin ngarah baline kamukten negara Ngastina, aja. Yen kowe ngarep-arep kamukten, kowe ora bakal entuk mukti ning negara Ngastina. Yen kowe ngarep-arep kaendahan, kowe ora bakal entuk endah ning negara Ngastina, kowe ora bakal entuk kaendahan apa-apa. Sebab sing bakal mbok gayuh lan entukmu nggonmu menang perang gedhe Bharatayuda, entukmu kuwi eneke ming gela, atimu kuwi ming gela, eneke ming kagol, sartane kowe mengko ming ngresula. Mergo ngene, umpama ngasi iki mengko kowe menang, menangmu iki mung nyumurupi kraton Ngastina sing kotong, sing kosong, sing komplang, sing ora ana apa-apane. Mergo bondo negara Ngastina iki wis entek, wis dientekke karo Prabu Duryudana. Kinarya ragat perang. Lah, nek kowe nganti menang, iki mengko sing mbok kukup kuwi mung para waranda, para jompo, bocah lolo, wong cacat. Kowe mapan ning negara Ngastina mung krungu tangise wong wadon pating jlerit, tangise bocah pating clenger. Do sambat goleki bapakne, ibune sambat goleki bojone. Kuwi sing bakal mbok entuke nek kowe menang. Inggih. Ning elinga ya Janaka. Nek kowe gelem tumindak kanthi ikhlas, kowe gelem tetulung sartane kowe bakal gelem ngopeni marang wong-wong kaya ngono kuwi mau, kowe bakal antuk mustikaning urip sing durung tau mbok prangguli kanugrahane sadurunge nggonmu nglakoni urip. Bali meneh, kabeh iki wis kodrating Gusti yen to Pandhawa iki dadi duta ngilangi angkara murka ingkang mapan ana ing negara Ngastina, ya kuwi para Sata Kurawa. Sing ngutus kowe iki dudu kok pun Kakang. Sing ngutus Janaka, sing ngutus Werkudara lan para Pandhawa iki dudu kok aku, dudu kok Nata Ndrawati babar pisan dudu. Nanging sing ngutus kowe kowe kabeh kuwi pancen Gusti kang akarya loka, Gusti sing mangerteni kelawan kahanan apa ingkang sejatine bakal dirasake karo para Pandhawa, Janaka apa dene Werkudara. Mangkah anggroho sesumbara mawa lindha bumi goncing gumalodha kuntara ketuk. Ong ong Kumaludra kuntara ketok lumembak penyukan kumambang. Oh. Den ngantos paripun iki sami mbal wacana. Nalika semanten Nata Ndrawati paring jalokan ingkang rayi Sang Raden Arjuna tinampi dening satra ing Madukara. Dumadahan ingkang sami nyang barisane para wadyabala nenggih putra ing Wirata Sang Raden Utara Raden Wrajangka Cipta Rengganira. Nggih, Putu Prabu, aku ingkang prapta nggih. Kajarian putra lamun kawekasan yen wis anggeni maya wis anggeni maya Wisnu Pratenta. Ong ong wis anggeni maya Wisnu Pratenta. Oh. Mboten mangling rawuhipun Kanjeng Hyang Utara lan Kanjeng Hyang Wrajangka. Ya nggih Putu Prabu ya, Kaki Prabu Ndrawati. Kanjeng Hyang kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Ya ya nggih kula Janaka tak tampa. Kanjeng Hyang Wrajangka kula ngaturaken sembah kula kunjuk. Ya ya nggih kula Janaka pun Hyang tampa nggih. Nun mangke Kanjeng Hyang. Damel kaget sutanipun ingkang wayah ing Ndrawati. Teka rawuh wonten mriki wonten wigatos menapa? Putu Prabu. Wonten timbalan. Yektine nalika Kaki Prabu Ndrawati purna ngayahi gati dadi duta dutaning para Pandhawa sowan ing Praja Negara Ngastina lan wis entuk kasil yen to perang gedhe Bharatayuda bakal kelakon. Sebab Ratu Ngastina ingkang cugeng lan adreng ora gelem balekake negara Ngastina. Nalika semono pun yang wis matur sartane pun yang wis kandha yen to besok lamun to perang gedhe Bharatayuda kelakon aja pati-pati ana senopati ring Pandhawa ingkang maju yen to pun yang sakloron durung gugur ing palagan. Lah kamangka iki titi wancine nggih. Wis tumeka titi wancine. Pun yang dina sak mengko kudu maju ning pabaratan jalaran ngelingi marang labuhane para Pandhawa. Puntadewa Werkudara ingkang dadi Jagal Balawa lan Arjuna ingkang dadi Wrahatnala. Pun yang iki rumangsa lara ati yen ora iso males budine para Pandhawa. Mula kang saka kuwi pun yang jaluki dipalihake Kaki Prabu Ndrawati supayane wektu dina sak mengko aku ingkang bakal ngalahke kelawan Begawan Bisma. Ridho mawara mangawara orahan tengaraning ajurit gong makuru kongso. Oh. Nun sewu Kanjeng Hyang. Mboten kateges kula mboten badhe ngeparengaken menika babar pisan mboten. Monggo, monggo menawi paduka badhe sakbiyantu dhumateng para Pandhawa. Nanging menapa pantes Menapa sae lan menapa trep, menapa sak trepipun ning atasipun sing ngandika Kanjeng Eyang mriku ingkang dados sesepuhipun para Pandhawa. Teka sing tuwa maju dhisik, sing enom durung temandang. Lho lho. Apa-apa ki rak kudu ndhisikke karo sing tuwa to Kresna. Lho lah nggih, lah ning nuwun sewu. Wonten mriki menika mboten gagas babagan yuswa. Menika babar pisan mboten, nanging namung trepipun lan pantesipun menika ingkang muda ingkang nom riyen kajengipun ingkang maju. Ben. Kowe arep menging kelawan Pun Eyang. Ngono. Pun Eyang iki wis ngantepi sumpah prasetyaku yen to aku ora males budine para Pandhawa. Tetel kasatriyanku, semono uga aku ngger Kaki Prabu. Inggih sampun. Menawi mekaten kula namung kantun nderek kemawon. Kula namung sendika dawuh sing ngandika Kanjeng Hyang Utara kaliyan Kanjeng Hyang Wiratsangka. Ya, yen mangkono nggih. Aja ana wadyabala ingkang padha budhal. Pun Eyang sakloron wae sing bakal nebak barisaning para santa kula apa dene Begawan Bisma kae. Ngatos-atos Kanjeng Hyang. Ya. Dongake Pun Eyang nggih. Arjuna lho wonten paring dawuh. Dara, slendhang kakangku apa? Aja mung meneng wae, aja mung pendel wae. Kae pepundhenmu. Inggih. Marata diage awat-awatana yen to mengko ngasi ketemper yudane mungsuh. Begawan Bisma, Arjuna apa dene Werkudara ingkang kudu maju ning pabaratan. Yo. Wis to kedhawuh sidheng kakangku. Inggih Koko Prabu nyuwun pamit madal Mas lan Koko Prabu. Endhek-endhek si temungkal patenana temungkul apa dosane ngungkuli mring sasama aja di ndak kuwalat. Iya bener kandhamu. Lali sumber ketiwasan. Amuk Suramarata Jayamarata mbayan padha-padha ayo. Amuk wong Ngastina, amuk Senopatine Kurawa. Ora pangling Kakang Premban Bisma. Ih ladalah. Lah kok teka malah ing atase sing duwe gawe perang Bratayuda kuwi Pandhawa. Sing maju lah kok teka ora pangling Yayi Raden Utara. Ora sakekan bebangal wong tuwa ora ngerti. Becik kowe wong tuwa ora mikir parat. Kudune derajatmu brahmana. Kowe iki pendhita kudune ngeman lan ngelekke karo para sata Kurawa. Luwih-luwih Prabu Duryudana sing adreng kepengin kanake perang Bratayuda, kepengin nyumuruhi patine putu-putuku para Pandhawa. Kowe ora ngelingake, kowe malah meneng wae. Walah. Yayi Utara. Tak elingke dikaya ngapa yen to pancen wis diniati lan wis adreng. Tak kira ora bakal bisa kelakon nggone Begawan Bisma. Murungake kelawan perang gedhe Bratayuda. Yen to wis kaya mangkene kahanane Begawan Bisma gelem ora gelem belani bumi wutah getih putuku ya putu Prabu Duryudana. Ayo aja mung kowe nanging Pandhawa kae Werkudara kon tekan kene. Aku najan to tuwa nanging nek kon ngladeni bocah-bocah nom ya isih wani sartane isih kuat. Sing dadi nyatane wae ora minggat saka karep aku lakon sirna marga layu singalena mateng lalis Yayi Raden Utara. Awas kowe. Oh. Ah. Awas. Pecah dadamu wae parat. Ayo sambato wong tuwa mungsuh sing enom ya isih wani. Oh, awas kowe. Oh. Oh, oh ayah. Oh, ah. Wah. Wah. Oh. Oh. Sambato we wong tuwa. Lah ngono rada maju kok lempah. Mati kowe. Oh. Mati e. Aduh. Aduh. Oh. Yo. Oh. Amuk Surakarta wae. Wah, parat. Oh, parat. Perang gedhe kaya ngene. Bratayuda kuwi nggunakake pernatan. Kudune perang ijen do ijen, lah kok kowe keroyokan ora pangling mratsangka, dasar kala nyata ayu. Walah kok kowe pancak marajang perbatang nerajang wewaler. Perangmu keroyokan, perangmu ngawur, perangmu ngisruh, wong tuwa kok kian uwus. Wah. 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 Wah, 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 aduh, ah, ah, wah. Nuwun sewu Kakang Prabu. Begawan Durna wi. Cobi ta. Cobi ta mang sawang nika mang mriksani. Ning atase wonten madyaning perang Bratayuda menika mboten parang keroyokan. Peraturanipun ingkang sampun dipun serat wonten ing buku. Buku apa? 1001 Malam. Hus. Rumangsamu apa? Ingkang sampun dipun serat lan ingkang sampun dipun sepakati jroning perang Bratayuda mriku mboten kepareng keroyokan, mboten dipun keparengaken perang 1 mungsuh 5 utawi ingkang sampun dipun rusani 1 mungsuh 5 menika geng beng menawi wonten ing game menika. Terus sirmu cobi ta menapa adil ning atasipun Wah penemban Bisma mriku namung ijen mungsuh Utara lan Wratsangka mriku napa adil? Walah, pancen iya Begawan Durna. Walah. Utara Wratsangka kuwi mbelani karo para Pandhawa, mongko sing gawe aturan pernatan perang gedhe Bratayuda ki rak mung Pandhawa. Inggih. Lah kok kae teko dadi gawe aturan dhewe diterajang dhewe kae karepe kepiye? Prayoganipun kados pundi? Durna wonten maring adawa yen to penemban Bisma mungsuh wong loro kae mung ijin mengko tanmuru ngomong bakal kasoran kridane. Keparengipun kowe mundhi jemparing aku ya tak mundhi jemparing. Nyiji ding Utara karo Wratsangka dimen gugur sirna marga layu. Inggih, ngestakaken dawuh, ngestakaken dawuh Kakang Prabu Salya. Om. Amuk Suramarata Jayamarata. Bisma, Begawan Bisma, kowe mungsuh putra Wirata tak ajar lah kok malah teka kowe ora mapan ning Tegal Kurukshetra, karepmu piye? Kurawa, senopatimu wong ringkih, senopatimu wong jiring getih wedi-wadi, senopatimu wong weden ora wani ngadepi anak Wirata sing keroyokan. Mati aku. Ayo, amuk Suramarata Jayamarata. Kurawa, tekano kene mungsuh anak Wirata. Bisma, aja minggat, aja minggat. Kakang Mas Utara, Kakang Mas Utara. Kakang Mas, lakon teko sing andika sampun kapupu ing rana Madyalaga dening pabaratan. Kamangka niat kula lan niat panjenengan menika namung badhe males budinipun para Pandhawa. Kakang Mas, Kakang Mas, sampun ngantos kula dipun tilar, sampun ngantos kula ijen wonten ing pabaratan. Bisma, kowe aja kaya wong jiring getih wedi mati. Anak Wirata durung entek, anak Wirata isih kukuh, mati aku. Kapupu ing rana Madyalaga satru kalih Sang Raden Utara Raden Warajangka. Nalika semantrike mlajar saking tebihan nggih Sang Kula Petruk. Lah, lah kok dadi kaya ngene iki lha aku piye to? Pak iki piye Pak? Dirokti Petruk nggih.